Alhamdulillah wa syukurilah sugeng dalu majo klitik jo kluthuk. Dawa sugeng dalu Mak Jange. Aduh, nggih kabaripun kok kirang sehat. Alhamdulillah niki wau pun bar suntik terus bablas niki. Ngoten nggih. Janipun nggih pengin mboten dugi ning krana kula sampun Sago nyawiji nek sago mboten wong jenenge kadang niku tekaning lara, tekaning sehat mboten wonten ingkang ngertos. nggih nggih. Mula sak gaduk-gadukipun kula tetep suwan ngriki ing Mangayu Bagya haulipun yang juga. Nggih, pangapunten Mas Sigit. Mboten napa-napa. Sing penting kula derek panjenengan. Nggih. Tur nggih tetep nuhoni Mas kula si Arif. Nggih, nyatanipun jenengan kados kirang istirahat. Kula kedah istirahat janipun. Nggih. Ning karena malam hari ini kula kangen kalih Pyayi samben, mula kula tetep bidhal wonten ngriki insyaallah rawuhipun para Pyayi agung, para tamu undangan dan masyarakat samben membawa berkah dan barokah ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. amin. Mula manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang, dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Niki mula alhamdulillah semangat kula niku karena masyarakat dalu niki leh gumolong nyawiji guyub rukun Mas. Sing rawuh mboten ngumungaken kesamben, mboten ngumungaken Jawa Timur ning Saestu. Jawa Tengah, Jakarta komplit. Alhamdulillah berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Nggih. Pak Arif mau Mas Arif paring dawuh. Nggih. Iki engko aja klitik rada lara. Sing teko aja kluthuk tok aku mak tratap nek aja kluthuk tok apa iso omong cah kae. Tur meleh. Ning kene mesti toleh. Tur meleh ngeten Mas Sigit. Kula niki arep niki lho sing diarani sedumuk bathuk senyari bumi ngeten niki. Nggih. Arep niki congklang sisih. Sak loro-lorone sikil tengen. Ning sik kudu iso ngewangi piye supaya nguwati sikil kiwa. Nah, nggih. Mula Rahayune jenengan mau tetep sakit, tetep rawuh, iso paring pangandika, iso ngomong. Lah nek mung kluthuk tok sing teko aku bayangi, waduh iki tolat. Lola. Mula niki kula dorong supaya lebih semangat napa. Wong kula mawon sing rada ora sehat bae semangat kok. Lho saya dorong, Pak. Gerobak, dek kaya gerobak itu. Kula dorong. Mula apike Mas kula kluthuk nggih tanpa kula nggih mboten mungkin. Nggih. Apik kula dhewe yen tanpa Mas kula kluthuk nggih mboten mungkin. Apike Mas Jo Klitik yen tanpa eleke kluthuk ya ora mungkin. Mboten mungkin. Eleke kluthuk tanpa apike Jo Klitik ya ora Mboten mungkin. mungkin. Satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Leres. Kuwi sing jenenge sedulur. Lah niki lho Mas. Nek kula ngeten iki resik wong wulane Syawal kok. Heeh. Sarwa putih, Betul. kesucian, kefitrahan, tur ya wasis. Lah niki mbasa kula nggone putih malah kaya mayit iki. Ora piblas. Lola. Masya Allah. Jarene lara omonge akeh ra. Justru Saka mripate wis ketokne. justru wong lara ki aja dingge meneng. Wong lara kuwi dingge obah. Wong lara kok meneng berarti wong ora kepengin sehat. Betul. Ngono lho. Jare lara apa lho kuwi? Cangkemmu iki lho. Wong genah wis tak telepon video call ngono masa. Video call kowe turu lho. Wis omong jajal. Aku lho 3 tahun iki pengen lara ora tau lara. Iki. Astagfirullahaladzim. Mas Luduk. Wong ki nek kepengin gedhe awitane saka cilik. Wong ki nek kepengin lemu awitane ya saka kuru. Wong kepengin dhuwur awitane saka ndek. Wong kepengin sehat kok sampean malah pengen lara iki lho. Lho. Kowe iki lho gumun kowe lho. Saulan kok lara ping 7 lho. Aku lho 3 tahun durung lara blas. Jodoh rezeki pati derajat pangkat sumindhi kersanipun Gusti. Sing ngomong sapa? Lek ra menungsane budidaya ora temu. Lho, piye maksudmu? Jodoh rezeki pati semene marang Gusti. apa kowe arep tuku-tuku ning omah terus bojo mara dhewe? Lek kowe ora nrutus golek pasangan.
Kanggo rutus bareng. Lho nggih lho, Bos. Mbok ora tambahin rutus. Lho, Ora kowe golek pasangan ngono. Lha kowe golek pasangan dolan sapa ning ndi? Kowe tengok-tengok tok, jagane jodoh. Apa wae moro? Mas kula gelem rabi kalian jenengan. Apa enek ngono kuwi? Ya ora enek. Apa enek? Ora enek, Mas. Sing ngomong sapa? Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing. Gusti Allah ki ngijabahi ning apa jenenge menungso kudu budidaya. Wis sik jodoh. Rungono kuwi. Iya iya iya. Galake. Iya, Mas. Urung rezeki lho. Rezeki Gusti Allah Sing nentok. lek ra menungso budidaya, kowe tengok-tengok enek beras teko dhewe. Lek ra ning sekolahan sing teko MBG. Kudu nyambut gawe. Aku iki karep Budidaya. Iya iya. Ya ora? Nggih nggih. Pati. Pati Kowe ora kudu budidaya. Jajal kowe tengok-tengok tengah ratan tabrak terbongko kowe. Aku mau jane nak turu ae kok, Mas. Tekan kene iki karepe ngewangi iki kok, Mas. Ngewangi yo ngewangi, tapi kata-katamu itu harus dibenarkan, Bos. Ngeten lho, Mas. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing ngentokke. ning menungso wajib budidaya. Manusia punya masalah, Allah punya Kendak solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. semua masyarakat atau hambane Allah wajibnya mengangkat tangan biar Allah yang turun tangan. Tembunge ana dalil fafiru Inallah. Rungokno kuwi. iso ya. Ngawur kene wis ngaji yo. Pondok to. Lah kuwi mondok lho sakniki Pak. Ning ndi? Teng pondok Ramadan. Eleh cantonge. Pondok ki ya tebu ireng ngono apa? Lah kuwi ning kono urung nutut ndek iki saulan iki ning pondok Ramadan. Iso. Ngono lho. Iki Pak iki. ngalap berkah yang juga. Lah nggih lho lek iki. Haul ke 156. 156. 156. 156. Nggih. 156. Apa kuwi Pak iki? Lho. 156 kuwi lak angka. Angka. Yen didelok saka sakjroning angka kuwi lak nggawa nasab dhewe-dhewe, Mas. Nggih. Nggawa kodam dhewe-dhewe. Angka 1 iki kepiye? 1 iki ora ana liya panembane awake dhewe iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih mboten Pak? Nggih nggih. 5 ki acah gawe ngagama nun sewu awake dhewe sebagai umat Islam ya kudu nindakake salat 5 waktu. Subuh, duhur, ngasar, maghrib lan isya. Nggih mboten? Betul. 6 menika rukun Islam. Rukun iman. Rukun iman. Ngene ora iso diarani. Kadang-kadang menungso ngene iki lho, lek mikir ki ngene iki. Ya ora? Siji Gusti Allah, loro tatanan negara lan agama, salat 5 waktu, ya Pancasila, sing ke-6 nika rukun iman. Lho niki pun temu Pak Ikit. Iya iya. Temune piye? Lho kuwi temu lho, jane wis budhek jane kupingmu jane. Lah iya siji. Siji iki ya Gusti Allah. Sing 5 kuwi ya Pancasila ana 5. Undang-undang dasar. Ana 5. Pancasila. 6 kuwi rukun iman. Ya berarti wis tanda. Lho iya no. Siji kuwi ana orientasi dua sukata si sama ji. Si iki sikap menungso saiki kudu ngati-ngati. Mergo saiki dudu zamane apik karo elek, ning zamane seneng karo ora seneng. Apik kaya ngapa yen ora seneng diomongne elek, elek kaya ngapa yen seneng diomongne apik. Ini eranya netizen. Saiki dudu. Lho iya. Mulutmu harimaumu tapi jarimu adalah harimaumu. Niki lho Mas Sigit. Entuk-entukane Mas nu ngeten niki. Lho, ngeten lho, Bos. Jiki jimat. Jimate menungso urip ning alam donya ya ora ana liya ya wong tuwa. Awake dhewe sebagai umat Islam, sebagai anak ya kudu nyenengne wong tuwa. Mergo enek pepatah utawa kata-kata wong tuwa iso nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa siji iso nyenengne anak 5, ning urung mesti anak 5 iso nyenengne wong tuwa siji. Apik lho, kata-katamu apik lho. Iki ki ade iki ya pitutur lho, Bos. Ning lak wong tuwa ki nggawa lati, nggawa ati. Mergo anane wong tuwa dina ki saka latine, saka pangucape. Maksudmu piye? Lho, mula wong ki nek kepengin diajani saka omongane. Lak tembunge pun wonten to Mas Sigit. Pripun Cak Joki? Ajining diri lak gumantung saking napa menika? Lati. Ajining diri gumantung saking lati. Kuwi mbiyen, saiki wis beda. Aku temokno sing di kata-kata kuwi tak tapokne lambene. Kok iso ngomong iki piyai cerdas daya lho. Lho oke, iki realita lho. Ajining diri saka lati. Berarti lek omongane apik, ya dirinya juga baik. Sing ngomong sapa? Jajal mbiyen zaman kampanye, enek pejabat-pejabat kampanye omongane apik-apik begitu dadi lali karo masyarakate. Ya ora? Ya ora? Iya. Omongane apik-apik. Iki ngomong oknum lho. Latine apik lho. Iya, iya. Janji-janji lho. Tapi kan tidak terbukti. Iya. Ya ora? Iya, iya Mas, iya. Iya, iya wis. Ngawur aku saya pinter lho saiki mu.
Bocah iki mbleleng, Mas. Nggih. Ning nek nggon piye kuwi? Urung mesti lek ajening diri Sokrati urung mesti. Ning lak gumantung saka ragane. Apa kuwi? Lho, nggih to, Mas. Ajining raga saka busana. Ora luput saka lati ning nggon ragane iso Ajining sajiwa raga sarasa saka busana. Kula njan temokne sing nggih kata-kata niku. Tak odot ilate. Lah kok iso? Ajining raga saka busana. Lek klambine apik berarti ora kudu apik ning resik tumata empan papan mesti wong ki yo becik. nandhake ragane apik. Sing ngomong sapa? Jenengan roh berita ndek iki? Apa? Bupati Tulungagung. Klambine apik napa mboten? Apik. Nyatane ya korupsi gelem mangan duit rakyat. Ayo. Ya apa ora? Malah sing apik iki klambi sing ngene iki sing biasa-biasa sederhana ngene iki malah ora nyapa-nyapa tapi demi menunjukkan bahwasanya kecintaannya beliau terhadap warga Indonesia. Loh. Ya ora? Iki acara opo? Aku sosok ketir-ketir. Entuk masak, kluthuk entuk masak. Ngene lho, iki ngomong realita lho, Bos. Iya, Mas, iya. Iki realita, kenyataan. Nggih. Aja meneh kok Bupati Tulungagung. Bupati Ponorogo. Ya apa ora? Iya apa ora? Aku kok malah lain untuk ngurus KTP, kowe malah omong aja meneh kok pejabat-pejabat sing ngerti, wong sing ngerti agama sing gelem mangan duit rakyat kok. Menteri Agama ke delok. Ya ora? Kowe aja anggere dudang-duding Loh, lho. iki realita lho. Aku iso ngomongin iki mergo berita. Lek ra nek berita, aku ora wani ngomongin iki. Oh, berarti kowe sok delok apa ki medsos. Lho iya lho, Bos. Ngawur iki. Aku iku kulino. Kulino benisu. Benisu aku kulino delok koran maca TV iki. Kuwalik. Sing bener iki maca koran, nonton TV maca koran. Apa ketok? Maca koran delok TV apa ketok? Ki apik lho iki. Maca koran Ki ini suwi TV. rambok gawe kok. Ayo. Apik iki ngawur. Ayo meh lali to sampean iki meh lali to. Iya apa ora? Lho, tembunge sing bener kuwi maca koran delok TV. Ora ketok. Gatuane iku lho. Diomongi kowe nek TV ning ngarepmu terus kowe maca koran ning kene apa ketok? Ya TV ini kali-kalian koran. Kuwi ben saya ora ketok tak culek matamu kuwi. Lara kok lesu. Omong-omongane. Lho, Bisa ya ora? kuwi paling Lho, ora yo. iki ngomong tenan lho Pak Ikit. Iya. Ini berbicara birokrasi, berbicara demokrasi. Ngerti secara internal dan eksternalnya saya tahu. Apalagi realita dalam kehidupan rumah tangga, Pak. Ayo. Niki deloken. Lho, iki lek ngomong wong lho. Lek wong wedok-wedok deloken. Piye? Iki ngomong wong lanang-lanang, wong wedok-wedok itu ayu-ayu, resik-resik, Heeh. putih-putih. Tapi delok lek wong lanang-lanang ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ini menunjukkan bahwasanya pengorbanan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Ngono wong lanang berjuang kanggo Berjuang, nggih no Pak Ikit. Iya, betul. Jenengan tingali Pak Setuju, Ikit. ya. Setuju napa mboten? Setuju. Wong wedok iki lek enek wayang delon jilbab api-api, sing lanang songkok buluk-buluk kaya ngene iki. Wong wedok jilbab 12, wong lanang iki songkok mek sitok-tok. Itu pengorbanan seorang suami demi kesejahteraan seorang istri. Aja sepihak. Ora sepihak. Rumangsamu wong wedok ora rekoso. Rekosane apa? Ngeteng. Ngetengi sapa? Ngetengi sapa? Wong wedok kok ngetengi iki apa? Nalika ngeteng lho, meteng-meteng. Metengi apa? Ake lak nun pangapunten, Pak. Piye, Jo? Saiki wong wedok ki sok kala ndek anak siji arepe dicak loro wae kadang enek sing ora gelem. Sing ngomong sapa? Ngomong siji jaman ngeden, wis Pak, tapi begitu anak gede neh, Pak. Oh iya ya. Wong nyatane bojomu yo 5. Anakmu dolan rindil 5 kae. Arep bojo kuwi akeh, arep anak akeh. Anak dolan, wong wedok kaya ngono kuwi lho. Apa? Rekoso lho, Bos. Wong lanang iki mesakne lho. Ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ora ngerti isuk, ora ngerti sore nyambut ge ning sawah, nyambut ge ning terminal, nyambut ge ning pasar demi kesejahteraan, demi kecantikan seorang istri. Deloken. Apa Wong lanang kaya ngono kuwi. Deloken ireng-ireng kaya ngene iki lho. Wong lanang wong wedok putih-putih kaya ngene iki. Ini ada kata-kata bahwasanya dolanan boling krek beling. Apa? Sing wedok glowing, sing lawang gulung-guluming. Gulung-guluming. Hidup lanang! Hidup! Hidup lanang! Hidup! Kayak iki acara opo? Kok gak hidup-hidup banget? Iya lho. Wong wedok ki ngene. Wong wedok apa? Ngetengi neh kowe.
Budhe iki sepuh iki krana apa? Mikir perjuangane keluarga. Lho pancen yo umure tuwek kok mikir. Pancen yo wayahe tuwek, gendeng aja iki. Iya. Apa lek ra mikir wis manggah nom ngono masamu iki. Kowe penak ming krana wong lanang tok. Wong wedok ki yo mikir mumet nggon sirahe. Mumet apa? Kowe wong lanang karepmu digdaya menangan dhewe. Lho ki lho Pak Ikit. Betul. Ming butuhmu ngene dit. Iya. Apa wong wedok ki ra pinter-pintere ngatur dit ya mumet Mas. Mumet engko ndi? Ha saiki nek mbok blonjo 50.000 kon dadekke sesasi pon nutut. Ibu-ibu tekono kuwi blonjo 50.000 100.000 dadi seminggu cukup mboten? Cukup mboten? Krungu kupingmu wae. Glon nganti wajahe kaya mekar kabeh ngene iki. Ora ngerti kowe. Wong wedok ki rekoso Mas. Ngetokke ndasmu mbiyen. Kowe metu kon ndi apa metu kok silit? Ha metune ya kok kene kok mangsamu. Tapi jangan meteng sekretare preksa Pake. Sing bayari Pake. Kowe ra preksa nek gisi buruk setanteng bosok kowe. Lah rumangsamu apa wedok ra rekoso kowe? Kowe mbiyen iso gedhi dadi ngene iki wujud irung-irung apik. Dadi mripat-mripat sing apik. Lambe sing apik. Kuping sing apik. Nek rambian mimi susune ibu sapa sih? Loh. Lah iya. Ayo, Aja nek entuk. Aja ngetik lho ya. Aku lho ngombe susu sapi. Kok malah lho. Iki Pak ya, iki lho. Ngene Pak Ikit ya. Aku ngombe susu sapi, kadung tak sedot sapine lanang. Lah kok muni nah. Tegek sapine keri. Ngene iki lenggah ngeten iki tujuane napa? Yo nyinden lho. Mosok ngene tahlilan. Arep nyinden ki berjuang demi keluarga. Loh. Iki golek duit, nggih nutupi kekurangane keluarga, manajemen perekonomian keluarga. Loh, iki lho. Lho. Salah gelem. Wong lanang ki sebagai presiden rumah tangga, golek pangupaya jiwa dienggo nyukupi keluarga. Kok ngene kok gelem? Lah nyapa dilakoni? Lek ra ngene iki golek. Iki niki abot-abote golek non sewu. COD. Ya. Hidup lanang. Hidup. Kayak kampanye lagi ini ya. Wong wedok-wedok aja kalah. Ayo. Wong lanang mek penak kongkon. Wong wedok ki sing lemah. Subuh sing dhisik tangi dhewe sapa jajal? Wong wedok. Wong wedok sing umbah-umbah sapa? Wong wedok. Sing olah-olah sapa? Wong wedok. Sing ngeterke anak sekolah sapa? Wong wedok arepe kerja kondur awake saya sing grayah-grayah sapa? Loh, wong wedok itu harus melayani jasmani maupun rohani Pak Ikit. Wajiban. Lek wong wedok ra gelem ngono ki wong lanang tuku apa piye? Saiki mung 250 jos. Hidup lanang. Ayo dah sing dhuwur dah. Ani lan itu. Itu. Kalau kowe gemu tuku dodo iki. Pangapunten Pak Sigit, pangapunten. Ayo le. Nek gen sepihak ngeten kula sing mboten trima. Kowe ngomong hidup wong lanang. Kowe kisinan. Lah nyapa? Kok hidup wong lanang? Kowe tanpa nek wong wedok sing menghidupkan wong lanang sapa? Jangan salah kamu ya. Jangan salah kamu. Titerono kok jam 5 isuk hidup dhewe, Mas. Tak jam terus kowe. Ngene sampean hidup ya, Kit ya? Hidup. Wong lanang kok hidup. Elek aku ra seneng nek jorok-jorok ra seneng. Loh, tegese hidup semangatnya tangi nyambut gawe kok nyapa kowe iki? Lah. Kowe iki asumsimu kon didi kok. Kowe kuwi lho sing aku didi. Gendeng aja iki. Aku iki ngrasake keten Pak Sigit. Arep awake dhewe ngomongke lanang karo wedok sekarang itu emansipasi wanita, persamaan gender. Arep ngomong wong lanang, arep ngomong wedok kedudukannya sama. Sing penting sing wedok ya menghormati sing kakung ya menghormati sing wedok. Di mana ada saling menghormati, di situ pasti ada keharmonisan dan kesejukan dalam rumah tangga. Lah ngene iku. Ngono lho. Iya. Kowe mare ra ngerti kok. Guyon Pak Ikit. Asine padha. Wong itu ya padha Pak Ikit asine. Piye kok wis? Guyon. Hidup wong lanang. Wis Pak Ikit anu. Ayo wis Pak Ikit anu bojoku melu ngrungokne keng ngrungokne. Wong dhek dhewe iki jarkoni ya, Mas.
Lah pripun? Aku ngajari ning ra iso nglakoni kok. Anu mek guyon mau bojoku meru ngrungokne ning mobil. Lah mula kuwi, Guyon. istri itu adalah sebuah mahkota. Iya. Wong lanang sebagai ndas, dadi mahkota ndas. Jadi Aduh. Bendang mari. Lambemu tak tapuk kok montrot ngono. Kayak petis. Aku mau ditelepon. Weh, budal ra. Aku kamoko wis ning kamar turu lho. Aku mesake yo budal masak ngono. ning nyatane bar ditapuki kluthuk terus sehat Mari nu ngaur. wajahnya wis awake dhewe suwi lho ora ketemu karo Cakraningrat, suwi ra ketemu karo Pak Igit, suwi ra ketemu karo Mas Arif. Karepe ra budal ngisin-ngisini. Bahasamu suwi ini bukan karena beliau-beliau ini yang salah untuk sampean tidak mendekat. Sampean wae sing ra gelem srawung. Wong iki nek gelem srawung arep ngomong suwi mesti iso cedhek. Raimu ya iya lah. Nek aku wong kowe iki sak grup lho karo aku. Kabeh kuwi duwe gawean dhewe-dhewe. Gaweanmu turu. Mas Sigit kagungan kegiatan piyambak, ngasta dalang. Iya. Yogane Wirapradonggane yo nderekke krana satu paket. Mulai ini ada sinergitas yang luar biasa. Kesuksesannya Pak Sigit gumantung saka kesuksesan para pengrawit. Kesuksesan pengrawit didukung juga kesuksesan Waranggana. Loh, karo sampean karo aku kira saling melengkapi dan menutupi. Kekuranganmu saya menutupi, kekuranganku sampean juga menutupi. Ya harus yang dulur kok ngawur. Nah, ngono lho. Biyen yo ngamen bareng. Nah, Roto ngamen bareng biyen. Bener. Saiki yo penak bareng. Klambimu karo aku yo ora beda kita. Padha, Ya padha. Blangkonmu karo aku yo ora beda, tetep padha. Jarikmu karo aku yo ora beda, tetep padha. Mula nek garis besare kabeh padha. Kabeh padha. Tapi nek sing beda. Napa, Mas? Iki lho. Kita kalau tuh gede deh. Salah lho iki. Jari giyeting Jari. Wah, begitu kowe tak kene lho kok Ibu. Oh. Lah kok kene mboten asor. Omong ngono kuwi percontohan moci. Matur nuwun dhumateng sedaya yang kuyung dalem menika wonten Brasko. Brasko nggih Pak Igit niki. Rokok AS. Brasa kopinya. Kula dititip titipi dulur lanang percil niki wau anu Pak Duk titip kopiku yo ya ngono. Dadi nun sewu dulur lanang percil saya niku wis produksi kopi Brasko. Iya. Muga-muga laris, muga-muga lancar dan alhamdulillah kula nggih pun usaha Pak Igit. Wah, kowe usaha apa, Jo? Kula menika sampun ternak, Pak. Alhamdulillah. Angkringan pun lancar. Wis kok tinggal mlaku dhewe. Saiki mlaku dhewe kula ternak, Pak. Ternak apa, Jo? Tikus. Nek iki ora ternak pancen omahmu kemproh reget akeh tikuse. Timbang sampean saya mau ternak jeremenje yo. Wong iki disawang. Kesuksesan dalam usaha itu dalam secara manajemen. Itu garis besarnya ketekunan. Betul, Mas. Nggih. Dodol apa wae yang didasari ati kuwi tekun tur kun fayakun yakin. Lillahi ta'ala. Kowe kun fayakun. Kun fayakun kun nek pira? Kok nyandak to? Nyandak. Iya. Kun ki ya kun fayakun ya niate iso. Kun ki nek telu kun fayakun iki. Lho apa kuwi? Kun sing madangi jagat, kun sing lalang jagat karo kun sing nggawa rejeki. Sik. Oke. Kun ana telu. Siji, kun sing madangi jagat. Nggih. Loro, kun sing ngangklang jagat. Telu kun sing nggawa rejeki. Siji jajal madangi jagat apa? Kun kunang-kunang. Kunang-kunang kok murup. Oh iya niku madangi jagat. Ya bener. Kuwi nek nggon peteng ya dadi padang. Iya ta. Nomor loro. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Mabur. Iper ning dhuwur ya apik. Ya. Telu. Kun sing nggawa rejeki. Kundangan. Aku meleh ya. Selamatan mulih mesti nggawa berkat. Nah, kun telu ta? Aku mulih sing kun papat aja mbok lakoni. Apa kuwi? Kowe engko nek bali tulah-tulih ngiwa tengen ning prapatan sampean. Nek kowe ora tuleh-tuleh iso kunduran truk ndasmu. Iso. Kun ki nek telu kun fayakun. Lho apa kuwi? Kun sing madangi jagat, kun sing lalang jagat karo kun sing nggawa rejeki. Sik. Oke. Kun ana telu. Siji, kun sing madangi jagat. Nggih. Loro kun sing ngangklang jagat. Telu kun sing nggawa rejeki. Siji jajal madangi jagat apa? Kun kunang-kunang. Kunang-kunang kok murup. Oh iya niku madangi jagat. Ya bener. Kuwi nek nggon peteng ya dadi padang. Iya ta. Nomor loro. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul.
Mabur. Miber ning dhuwur ya apik ya. Telu. Kun sing nggawa rezeki. Kundangan. Aku meleh ya. Selamatan mulih mesti nggawa berkat. Nah, kun telu ta. Aku mulih sing kun papat aja mbok lakoni. Apa kuwi? Kowe engko nek bali tulah-tulih ngiwa tengen ning prapatan sampean. Nek kowe ora tulih-tulih iso kunduran truk ndasmu. Apa nek kun payakun nek telu. Nah, kowe lek langsung ngene kaya kun. Apa kuwi? Kuntilanak. Contohnya bleset. Izin Pak Ikit nggih. Ngene. Iki kula dum-dumne Pak Ikit nggih. Iya. Izin. Amit-amit kula niki mboten nak teges mboten sopan tapi timbang kula dum-dumne kan mboten cukup to niki. Dadi ngoten. Iki ben sketsa ngono Pak Ikit. Si oke. Ya, si oke. Bener. Ya, si oke. Kabeh dados. Siswa budaya biyen. Mas. Iki muspro iki anekmu guwaki balik rene kok. Betul kok saya oke men tiba iki. Ayo. Kene kowe iki mah greget-greget. Izin Pak Ikit nggih. Izin nggih. Wis muga-muga usahane dulur lanang percil muga-muga laris lah niki kopi Brasko niki. Aduh-dume Brasko. Sapa iki bagian dumno lek tak dum suwen kok. Brasko iki berasa kopinya. Oh, kene. Amit. Amit. Non sewu. Tum-tumne. Wis juga sik, Put. Non sewu. Amit. Ngeten. Sekedap. Ampun royokan. Sing penting mengke iman awake, pokoke sak nyandake mawon. Nah. Mriko, kene Pak. Iki mriko, Pak. Ngono. Nah. Ngono Mas, den dirata kono Mas. Oh. Wis. Amit lho nggih, nun sewu. Bar kuwi terdodolan wedang panas. Laris itu. Nggih. On. Agit. Kopi Brasko menika. Berasa kopinya. Nah, ngoten. On, muga-muga Barokah. Muga-muga usahane dulur lanang percil muga-muga ngrembaka. Sip. Nah, mriko seneng lagi ngeten iki nggih. Kaya seneng aku. Ngono kuwi ndane nek kaos ya. Meh kampanye Niki ngeten, penonton sedayanipun mboten usah khawatir. Sing dereng pikantuk menika wonten ngajeng ada lapak Brasko. Gratis ora? Berasa kopinya. Gratis apa tuku nggih? Nika teng ngajeng nika pun dicawne. Oh, sudah habis. Sudah habis. Oh, habis. Sudah habis berarti ngene iki nandake yen laris. Amin. Lah, sesuk-sesuk si lagi kita lara biayaan. Sesuk Mas, awake dhewe nek ning ndi-ndi pokoke ning Jawa Timur aja lali. Minumnya tetep kopi Brasko berasa kopinya. Tur aja lali rokoke, rokok HS. Harapan sejahtera. Harapan sejahtera. Kok nek badhe mundhut rokok, rokoknya HS. Itu berbagai rasa. Ya. Dadi ana mentol, ana mint, ana filter, ana soto ayam, ana. Ku apa to koyo mie sedap iki lho guys. Mangsane. Sampai apa nggih? Pak Ikit. Nggih. Pak Ikit teh kula kuangan. Presidene tanjake ya. Kula termasuk jan niku semangat ora kesel mambing ning Jakarta terus saiki teko Gur rekaman iki ora. Lah rekaman apa wong aku ndelok streaming wayang awitan. Ngono iki gak ngeli Covid biyen ya. Awake dhewe dijak rekoso rono njur saiki wis karep penake tinggali. Ora, Pak Ikit dhewe ya nuruti dawuhe kono. Pun Pak Ikit derek jenengan. Iki presiden sing patok brakrong wiwit SMP nganti lu nganti saiki derek jenengan nyinden ning kene. Oh, Mbak Dian. tak kira derek jenengan. Wonten to pyaine enten. Mbak Oke, Dian siap, Yosi siap. Pratiwi mriko. Nggih, Slendrus songo. Itu. Lho kayu melu nyebar ya to. Kayak kopine sing ning wedange sing entek. Kedah. Ya, slendro ya. Sikat. Ya.
panas-panas mlaku ora nggawa payung sadare diseret lamaane Lentung Surabaya kiki fungsine median Jakarta janji hukum tetap merdeka. Ya Sidian berarti. Iya. Sagolek karo sampean ki kaya-kaya dulur wedok. Domongi ya. Weh jan awet nom. Iya iyalah. Reso tuwek aku. ya Weh, sam tuwek arepe tuwek neh golek sing nom neh. Iya. Ngene. ati yo trayok kuwi kok ilmune ngono Aku ki wek karo awakmu jan kaya dulur wedok nang Pak Igit. Iya bener. Kula niku sadurunge kenal karo zaman rame-rame niku tanggapan. Niku kula mbiyen wis kenal karo Yosi niki. Iya. Lho, zaman teng Kalimantan Timur niku kampanye Ora bayaran. ora bayaran niku. Wah, kali Yosi niku dikirimi ndok, kirimi mie. Wah, niku sing ngopeni Yosi. Lah kok ndengenane ke njaluk totalan ndok kayaknya. Iya iya ta. namang sapu Iya. kowe tok penak jahit total aku ndokku dijaluk neh Apa sih duwe ndok? Se loro. Kabare ki. Utuh, sehat. Sehat ya, Yos ya. Sehat. Iki koyo dulur kula dhewe Pak Igit. Nggih menika Nggih. hukume wajib Mbak Oh. Yosi den Yosi. kene iki hukume wajib. Nggih. Nah. Wis, Yos. Wis, ayo kena wis. Ayo nyandi. Lho, kowe arepe akrobat yo. sing kepenak wae Apa itu? ya wis manut sampean Bebas, Yos. ngono Wah Yosi ora ana wis ora sida wayangan kowe. Sido, Kudu Pak Igit. eneng. dan juga diumumkan besok tanggal piro Gus 2 Juli nanti spektakuler pagelaran wayang kulit teman-teman Riki Nggih, Cati Dalang Ki Gunarto Gunotali Jendro saking Wow. Jakarta. Oh. tetep enten kula kalian Mas Yo, tapi yo muga-muga sehat. Wis sehat to. Ya mosok nganti sok Juli ora sehat. Lho niki lorone sengwi kok, Pak. Ora apa to, Tuk? Lara pikir. Angger petuk loro, angger petuk loro. Iki lho ning yo loro. Gampang lara telele. Mbok aja kakean pikiran, Mas Jo. Loh, niki pun Nganggo konsepnya wong edan. Wong Pripun? edan ki uripe penuh bahagia tanpa beban pikiran. Nadyan to mlaku-mlaku ning ndi ora klamben ora tau masuk angin. rungokno iki sing tau Wong- kaya awakmu biyen ngono iki. yo nek jenenge kaya wong edan ki yo Lara jopo. Lah kok irungmu sisi kaya iki lho. Iya, sih. Bang. Haule yang juga Mbak Iya. Isi. Karena ini haulnya yang 156. juga iki sampean nembang Pekarepane Pak Po, Pak Arif nopo Apa biasane? itu? Apa Apa? ini? Pak Po. napa? Apa? Eh? Udah hati-hati. Jeda baru. Dadi ati jada baru jada kuping. Kuping. asli sing lara iki lho sing ra sehat iki Lho aku iki sehat mek kopoken aku. Udah kok Iki selawase. tekku e Mas Hati-hati Mbak Yesi. Oke. anu e bawa nduk Bawa. kekaraning ngono kae Aku tangan salamu. Apa? aku dhek iki pengajian iki kadung adan iki lho kok suaraku entek Hayalah sok. Iya, Yes. Bawa nih. Bawa Pak Igit nggih. Nggih no. Jan kowe kewangan kali jeneng Pak Igit nggih. Dewe kula niki. Sampeyan ning Rembang kali kula nggih. Ya. Sik suwi ya. Juni ya. Juni ya. Tak mancing sik rene. Ya, mancing sik. Mancing? Iya. Ya, bawa sik. Mancing terus mbiyen klitik minggat ya sing gur ning ngisor jembatan Tasik Agung. Karo aku. Mancing kuwi. Tak liwati ndure srang-sreng karo tak uncali rokok. Aku bablas. Ora lho. Ngucali rokok karo wala kekek. Iya. Kok kur diliwati kok ora dilindes ngono lho maksudku. Kalau bisa jembatan kok gundulmu. Engko aku nek terlibat. Bawa aja. Kangen aku ya. Ayo. Suarane Yosi. Suarane wiwit zaman SD ngantek ngesak menten iki orane Panggah. owahe Pak Igit. Kula Ya jomong. Sakit. ora lho. Wong
gedene wong Loro, buluk iku. loro. Iki aku mbok resep. Oh, jajal. Oh, Yo ngono. Mangap. Diulu. Nah, Buka ke banyu to. rasa langsung ya. Ngene iso. Bisa. Seret ya apa to? Serintil. Herbal. Herbal. Herbal cerik. Lu kan suket terus dicerna kan. Oh iya, pinter. Kuwi tunggale kopi luwak ngono kae ya. Ning kuwi liwat wedhus. Gak apa-apa tak terima. Ya si kawah. Apa? Kawah. Among. Loro. Loro. Wes, meneng ae kowe. Lah, Atek kene sik mek atek kene. sini. Weh loro ngengkel. Atek sik. Jenis semangat. Sik ya sitip ya. Ya lah. Sekono opo nih? Kiu. Tisu. Wah, suntik. Iya, Mas. Ah ngono lho. Aku butuh vitamin. Vitamin. Kri. Ya, aja loro-loro. Bar itu bar. Tawas bar. Ya. Malah Domong ki apik to sian. Iki ngengkel tek tak omongi. Nah, Ah, materi siswa budaya iki metune apik. bangsane. Oh sing loro kowe mbok suntik Oh lah aku. iya. Tak sodotke. Sodot ki ndasem. Ora ketok atus ngono. Oh. Amung Suaramu elek. ya aku elek suaraku. Aku ya asline waras tapi elek suaraku. Aku iki mbok sak loro-loro sik konsisten. Oke, monggo. Among ati pawi tane piye rasamu piye yen aku iso nutupi suaramu piye Lho, Kluthuk kon jajal wi. yo ora piye-piye wong biasane ngono kuwi ya. Iya, rasane piye? Lho wong bendina wis ngono kuwi lho. luput pisan Nah, iki kleru neh. oh iya awakmu iki pasti awakmu iki ndek Contohnya itu. Nggih, Pak Ikit. Luput pisan kena pisan. Iso bae. Monggo. Kok diopar apa? Wis. anu awakmu Elek. awakmu Wes jajal. yen iya Yen angel Gampang. loro lho, cuk. ra ngono ra bales aku Sakit to. Asu. Aja nesu. Banter lho Pak Ikit. ah kowe wit munggah plak-plek kok Tapi kan yo kalem ngene ora mak biang pok aku. Modar karepmu ra karepmu. Mangsane apa dikira kene ra wani pok? Ngono iki nggih teknik to le. Ora. Teknike piye iki? Plak. Teknike piye? Ngesoke dingene lembang. Wah, Ora. kene. Wih, Untungmu protol apa? Loro. Jajal sik. Adik bajingan lho ya. lara dong, lara. Loro Pak Ikit. Suntik ning, suntik. Yo, tak suntek lek kowe. Banyol. Goro-goro sampean lho. Ben lucu. Tenanan iki mau. Wong genah kene dhuwure sak ngene kok iso ra. Sing loro ijane iki ragamu matamu ae. Terusno wae. Wah, wis kowe enggak. Mat. Matamu. Luput. Luput lagi iki. Luput Iya. yen gampang. Yen angel. Tahu aja guyu ta. Cilik lo guyu. Jajal. Sopo ora? Awakmu ya, kamu ya. Yen angel
Tuk, dalem Pak Igit. ket munggah pertama ketoke kowe dendam karo dulurmu Klitik iki jane ana urusan napa to asline iki? Sing dendami kula niki lho. Kula dendam. Wong tak omongi to. Masalah apa? Kula iki gawe omah lak Beb, jejer kalih niki. Heeh. Batesi apa le ben rasah nggih pathok usum ndadekke perkara. Heeh. Kula batesi wit gedang. Iya. Kula deki wit gedang riki kene garasine Mas, riki garasi kula. Lah ndelalah wit gedang iso suwi saya gedhi. Heeh. Metu wae. Kamangka garise pathok gedang niku tenggen kula. Heeh. Lah kok wae tenggene Mas niki. Ya berarti kan gedangku. Oh tak ongkek ning nggonku no. Wong wite ning nggonku kok gedange ning nggonmu. Jam 4 isu tak ongkek genti, Pak. Akhirnya gedangnya madhep ning nggonku. Ah, jam 5 meruput. Tak indik komburi, tak ongkek neh ning nggonku, Mas. Jam 7 tak ongkek ning nggonku nek. Akhirnya gak trimo anak-anak sekolah wong wedok-wedok do kerja. Gedange kluthuk tak ongkek neh genti nggonku. Jam 09.00 tak ongkek ndase akhirnya. Apa enek wis tepuk ongkek. Lah ora kepangan. Ongkek anjene. Iki pae mesti seneng loro iki. Nah, lha jeleput to gedang. Iki bajulane Pak Mbien Pak Igit. Bapakmu lho ya. Iki zaman banyulane karo bapakmu sing zaman QQ mbiyen ya. Pak Ijet. Aja dileke jaman rekoso. Oh, Pak Ijet helman karo payungan deh. Lah ijetku Jas bocor. hujan. Jas bocor, Pak. Nggih, alhamdulillah ngeten. Niki ngomong jujur, Pak ya. Piye-piye? Orang itu jangan melihat suksesnya tapi lihatlah prosesnya. Biyen ki motorku hijet, Rupane apa? Rupane apa? ijo, samber lilin, biyen bocor. Kula ki nyupirno nggih jas hujan lek udan niku. Niki tenanan iki. Ning jero mobil. Jero mobil. Diangen-angen besok ben ki muga-muga duwe rezeki iso tuku sing luwih apik. Amin, amin. Tapi nun sewu, Pak. Wong ki aja penak nemen, luwih becik sedang-sedang saja. Kok iso? Lho nggih, Pak. Kula wis penak nemen, ora iso menikmati tidak bisa menikmati apa yang kita dapatkan. miliki. Saiki kula ndek motor sembarang tau tak tumpaki. Fortuner, Foxy, HRV, Mobilio sembarang iki kula tuku tau kula tumpaki. Ngantek kula waleh saniki budal tanggapan iku gandol truk, Pak. Saking bosene to. Bos ngrasakne penak wis bolak-balik. Mancing iki mbiyen ki sobo kolam kono begitu duwe dhuwit tuku kolam dhewe, mancing ning blembange dhewe. Ya wis enek senine. Mangan iki kula mbiyen sepengin mangan enak tuku enak budidaya. Begitu duwe dhuwit mangan apa sembarang iso. Ngantek waleh sakniki kula mangan suket, Pak. Wis waleh aku. Layakno dek ngisuk jan kene kok sulak kae metu. Lagi saya makan suket gajah ya. Iya. Turu Mas, turu. Turu iki kula sing kasur empuk ngantek sing ligotok terus bendal. Niku sing ukuran 1, 3, ngantek 6 niku kula tuku men. Ngantek swaleh kula niku sakniki turu ning emper toko sakniki. Kok saiki kaya dadi kere. Gandul truk mangan suket turu nang emper toko. Asline yo balik suwi. Asline kula kere ya, Pak Igit. Tan kena di numbas. Jare kakek ndok jare buke. Nah, budine karo. Kokno iki. Siji kakek mirwet. Budhe iki pengamat budaya. Sampeyan mergo ra iso piye-piye mergo kakek ndok. Iya bener, Pak. Mula bingung ndokmu arep mbok singgahi ngendi. Ngantek tak dol ning angkringan sundu ya, Ndok. Oh no. Iya, ya. Tan. Wis lara. Sing ngeyel ya. Tan kena ati numbas arata Pun derek kanca-kanca cakraningrat. Nggih, nggih. Dadi ati. Dadi-ati. Nuwuni dulur kula sepuh. Mas Buka Arif. saking vokal, Mbak. Ya sih, yo. sing kaya ngapa
matur nuwun lho Kak Jaglutuk. Wah. Bengi iki sing rawuh ya oke. Iku sinden-sinden kuwi lha ono lita barang iki. Nggih niku sinden tok nih sak menten iki sinden. Sinden lita kok Deva. Wah. Sing rada kelingan jejere Deva. Putri. Oh, Putri ya ini sinden Oh, kabeh. Deva suarane ya apik. Ah, kalah karo bojoku lho. Masa? Niki bojone nyuarani tanggane dek wingi. Wah yo jan. Ngawur ya ndek bar melu audisi bintang tempura niku. Lho lah yo ning Pantura iki dodol tempura. Makane kulane sosis nggone deke. Iya, wah jan. Lita yo apik. Layak kok ono Patrick jebule ono Lita bareng kene. Nggih, Patrick menika. Yang niku lesung jumengglung. Iya. Balimbalan. Gantengane pas ngono kuwi. Wis ketok ganteng bareng duwe. Nggih, saniki ganteng. Kopen, Mas. Enek sing nyukur. Apun enten sing nyukur aman. Kersanipun sekeca Mbok Mas Arif kersanipun jagongan. Oh nggih. Iki ngeten kok. Ya srempeng Mas ini Mas. Yo. Turut. Lagi lho. Sampun sami pirsa pilih. Beliaunya ini juga termasuk ingkang nyepeng wonten ing Padepokan Yang Juga. Nggih, Lara. Mula prasastinipun Mas Arif kepengker anggenipun Keng Rama Tasik Gesang. Mula tongkat estafet dipun lenggahaken wonten Mas Arif. Tanggel jawab ingkang ageng dados sesepuh wonten ing Padepokan Yang Juga. Nggih. Katitik wiwit kapundhutipun Keng Rama ngantos sakmenika tasik dipun laksanakaken dan masih bisa diperingati setiap setahun sekali. Mula niki matur nuwun sanget Mas Arif. Kula ya kaya kepetangan budi sebab biyen jaman ngetoprak teng mriki ora tau main mangan kula sego bancaan teng mriki. Pas main yang di biyen. Main teng gedung Serbaguna Pasar niku lho. Oh. Udan Mas, paceklik riyen. Dadi mangan kula niku ya sego slametan mriki. Slametan iki terus lawe nyolong grameh ning kolam niku. Mbah moke ngopo? Mula niki dadi sejarah ora kudu kok nyaur ngangge dhuwit. Ning wong urip kuwi sing penting duwe ngilmu ya gelem mulang, duwe tenaga ya gelem rewang, gelem dhuwit ya gelem duit gelem nyumbang. Karena ada kata-kata bahwasanya kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Lah kuwi lho, sing kudu dicatet niku pun derek jenengan. Nggih, alhamdulillah. Kalau menika. Nggih, Mike. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Saya kuru loro ya, Mas. Kandhane mikir wong sakmene kae sampai mikir sampai kuru. Iki lho, wong ki nek tirakate gedhe ngene iki. Kak wis pantungane mawon sedaya paringi sehat. Amin. Amin. Iki terus ngopo aku iki wis matur wakeh. Dadi wis ya. Wis wingi. Ya wis, lek wis ya balik sama. Ora. Ora klanjingan. Jare wis. Arep kepiye-kepiye iki ya dihormati kok iso. Iki boloku plek kok. Rusak plek-plek kok iki. Pripun Mas? Jadi ini wacana ke depan nggih. Kula badhe gelar wayang rutinan ngoten iki. Nggih. Sementing dongane ana rezeki, amin, sehat, amin, selamat. Amin. Mengko dalang-dalang muda Blitar nggih. Tak tampilke ning kene. Amin. Wis tepuk tangan. Nih. Dadi yo siji karo mengeti haul, sing kedua memberi wadah dan memfasilitasi generasi seniman milenial. Ngono. Dadi tahun ngarep dicatet. Nggih, Pak Ikit.
Engko dagelane yo generasi. Ora kudu aku karo Mas Sony, Mas Wutu. Iya. Ngono kok ganti. Dagelane engko ganti. Aku ndek dagelan cek nom-nom ngene, Mas. Sapa? Wah, gak doi. Sok ae. Oke, pun pokoknya yang penting monggo sareng-sareng Nggih. napa ndedonga kula nggih matur nuwun sanget kagem sedaya para kadang ingkang sami rawuh sing tiap tahun ngestreni hajatipun yang juga sedaya pinaringan berkah ngoten mawon. Amin. Dadi yo sing guyub rukun sing welas asih mring sesama. Mawon nggih. Nggih, pun sing penting bengi niki diniati awake dhewe tirakat nyuwun ridho King Gusti Allah. Insyaallah sedaya ingkang rawuh tetep cinaketna kabagyan kamulyan katentreman. Amin. Pun makasih nggih Mas Arif. Matur nuwun. Kurang langkungipun nggih ngeten iki kaajane. Iki mau aku ana welingan teko Sinten? Pawon. Pawon. Berita bahagia pura iki kira-kira. Oh, berita. Iki beritane Jangan iki. tewel. Jangan tewel. Kak iki beritane Enggak, iki. disuwun Mbak Widodo kon nyapa kuwi mau. Ya wis. Bareng. Kon bareng opo nyapa. Apa-apa. Opahe kesel wong Pawon anu Nduk. Ya. Ngono, Nduk. Pancen modelmu lak kaya tewel to ya. Pun nggih, matur nuwun, matur Mas nuwun. Arif, matur nuwun. Tepuk tangan kagem Mas Arif. Alhamdulillah. Turun. Wah, matur nuwun. Dodek bensin. Mas Arif iki seneng ngono. Dermawan. Ah, lomo. Munggah ya ser. Aku yo nek aku ki ora apa-apa, sinden diek paringi ora apa-apa. Aku ora diwene ora apa-apa. Ning sing penting iki ponakane loro iki tak kon nyangoni. Engko lak diwehke aku. Ngono. Ben durusi Mas Kluthuk lho. Ngono. Toh. Iki enek request apa Ibu Pawon jenengan supados iki atraksi debus. Kok atraksi Debus. Bareng. Pintingan iki lho gaweane. Wis aku ora ganggu kamu dah. Oh, sik dah. Tibake aku dah kamu. Mas Arif ape bareng dhewe tibake. Oh, mboten Mas. Oh, tak kira jenengan. Mboten tibake. Disepoti dong. Ben Mbak Widodo. Delulit Dan oh ya, delulit. Buka benang ya. Terus aduh Dek. tetap jangan lupa Mas Gigit. Apa? Pagelaran malam hari ini didukung oleh Berasku Berasa kopinya dan juga rokok HS. Iya. Ning kopine Berasku urung nganti tekan Rembang urung. Oh, coba. Oke, kalau dek ini poso ya di sponsori Dek Percil. Dalu Mbak Widodo. Pancen ngono to. Iya, aku tak kira lek langsung bareng to, Do. Ora.
Apa langsung bareng apa sik omong-omongan? Ya ora ben mau ndedonga napa Mbak Widodo. Ya, mumpung iki jenengan ya ben taun ya sowan ngriki. Dadi ya donga kadang-kadang tahun dengi iso kala beda karo tahun saiki. Donga apa? Apa donga muga-muga tahun ngarep ki awakmu rada dhuwur ngono piye? Enggak. Terus wis sakmene. Saya suwi saya ndek ya damu. Ya, donga apa? Weh malah koyo nyaking terima sedo iki aku. Kok kaya nyaking tremos piye ta? Ketoke ibuke ngene anake ayu tur ya normal gede-gede ngawur. Kadang ya ora. Berarti aku enggak normal. Ya normal. Apa nek dhewe kuat kok iso dadak cak kancane. Oh ya. Lah, Waduh. Ngono penak to. Ini lamongan penak to. Ya ngono pas. Ngene karo aku lak kepenak to adep-adepan. Marem bisa. Adep rono lak ya kepenak to. Marem. Oh jajal nek ning ngesor. Tuh, ayo. Lah, aku lah. Oh, lah aku lak sawang-sawangan karo kluthuk to. Kabarmu beda. Lho, ra penak, enake ning dhuwur. Ngene to. Enak ngene. Penak ning ngisor. Oh ning ngesor tuh kowe iki jaluke ning ngesor. Ngono. Ya ora pantes. gosek to. Wong kok digo calon-calon. Ah, ini malah kayak kuli pasar kok sih ya. Alah ya Allah. Loh, Wis ngono kondo. nggih. Engko nek awakmu wis bar nyanyi rampung, ndang mlebu kotak lho ya. Masamu lo kobra. Bareng pancik kotak Widodo kok kaya piala. Lah iki lho. Kon to pokok sedaya marem mboten. iya. Ya kuwi lho. Pari. Iki lho. Ya. Sing disenengi karo Gusti Allah ngene iki. Awake dhewe rung iso seneng ning yen iso nyenengke wong, sok kala sampean disenengke karo sing kuwasa. Ki apike ngene iki. Ya toh, toh. Rungokno. Ya toh. Ngerti? Ngerti. Lek disenengi wong berarti Ya, ya. awake dhewe sedekah. Amin. Kowe arep tak sedekahi. Lho, Kayak gundulmu. Lho, bahasane kok terus Tak malih. kok kayak bojo kowe ora nganggur to. Bojone Mas Lutuke domongi. Ya. Kon barong. aku arep nyanyi karo sampean sih. Yo, Ya nyanyi oke. sih. Domongi kuwi kinasih kok. Oh ngono. Lagune napa Mbak Widodo? Loh, ngangge pelok. Pelok nenem. Ayo. Ngono. Pelok gimana ya? Pelok nenem. Yo kono karo sampean. Ayo, apa to? Mboke. Oke. Ngono. Anu MB Pak lagi. MB ya, Pak? MB menika Mendem doa. mendem pedus. Ya. Iki panggandek kene. Ya ngerti sih. Ya didukke to ya. Oh tidak nih nggih. Didukke sakake. Ada Dijunjung kuwi kotake sikirke. Wah, rosa kowe. Kok iso mbok kek kono piye ngono kuwi engko lak nutupi sing gender. Rada rono. Wah, sing gender gede sak kene nutupi. Oh malah wayang iki ketutupan sing gender malah. Gitu lah. Neme sak pinten, Mas? Ayo. Ayo ngono. Hemboke Sik. Begitu enek apa ralmu mbake lagi lah demonstrasi. Loh, lho kok demonstrasi iki masamu sing salah sapa di demo berarti? Iki lho pengembangan. Yo. Oh iya ya, coba. Hemboke Oke. Loncat yang tinggi. Oh. Nah. Mbak, suarane bendal munggah. Apik lho. Aku njaluk Oh, dek anu Mas. Apa? Dek kan pelatih seriosa. Oh iya. Jadi vokalnya itu agak ke minor-minor gitu. dikawinke. Oh, loncat tak no. Ayo, maparit. Bocah cilik ora ubah belas itu. Rosa. Kena kadik dayane Mas Plutuk kok iso meneng tok.
Tuh, ayo. Nyapa, Mas? Glosoro ning kono lho. Wes to sampe. Ya wis. Lek mung ngene nang wis. Kowe iki yo Lah ndek. kok kan kamu kok ketok. Ngene lho. Ngene Mas, timbang kowe nesu karo iki sak ana go mule. Rupasamu pin. Ngono. Ya lho. Karo sapa? Tali. Iki khusus sampe nyanyi aku tak sing nyekel bas. Nek bas tak cekele. Wong kok aku lak yo paling ora melu-melu ngewang. Ya ya, pancen biyen aku ki basis. Basis apa? Bas. Tukang ngebas kan basis, Pak. Nah, Tak kira basis. aku tak kebas. Ya iki mikir gone. Tak gone dhewe. Walah kok jare mencela-mencela cangkemmu kok. Kon gowo sak kowe. Sora. Biasane ki sinarmu siji lho. Aduh. Eloke pira? Eloke bes to. Do ngenteni apa ta ki? Yo ngenteni sampean. Aku nek tangune lak wis to. Besmu ki pas ora kok ya. Pas ora lak urusku wong sing nyekel aku lho. Sing bese lho. Nah. Sing penting nonya wani. Pas to. Bes yo. Ya. Angger muni kleru berarti sisane udu base. Moke. Kupinge. Yuk. Ana prawan Dole-dole katane abang dicangkri kelapa parutan dole-dole rapine yang paling penting gawe-gawean aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mangkem wedoan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mung nuruti mandembu apa bojomu kok bakali watu yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duwe kanggo nikah iya dole dongane mbok eling uga wae bisa kelaksana yo
Lali le dek mik. Lah kok mik tak kok glundung tiba ning kene Pak iki. Sing ngebas adung penak lah. Adung Ya nuwun. penak. Mau awal mau ngarep golek iblis ora temu-temu. Ya. Aja dia pekok ku ya. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis nendang wedoan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang tangan. Yen mung nuruti mandamu, apa-apa coba kok patani watu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang tangan. Yen mung nuruti mandamu, apa-apa coba kok patani watu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yo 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 yo. Yen mung nuruti medhang tuling, apa-apa cembuk kok patani watu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mandamu, apa-apa cembuk kok patani watu. Terus mikir dijaluk. Wong kok nyanyi ora enteke. Ketoke cilik ya kenyih. Kuwi jenenge energi. Energi wayahe kula kok. Ora gampang wong bebojoan. Bisa golek sandang pangan. Yen nuruti mandamu, apa-apa cembuk kok patani watu. Energi pripun? Niku Lah, ora piye? energi, Pak. Lah piye? Ngeten jenenge seneng ngomong, Seneng nyanyi. seneng nyanyi. Wong semeneh Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mendem tuling, apa-apa cembuk kok patani watu. Eh. Tuk, sik tuk, Lah kok terus ben ora nyai terus digotong mengguri sak sindene. Kok geke arep mbeke campuran jangan tewel. Lah wong diomongi lah jenengan ki ya ora apal. Lah piye? Niku pun dadi Titi Wanci Ginawa Pati. Angger nek piye? lah ya titire Ciri niku nek angger nembang Heeh. senengane tembang niki ora gelem lereh. Polae. Mula-mula ngeten. Duk. Ora sembrono. Kene. Wis aman ya, Duk. Wah. Wong sinden ki yen Sampun, Pak. berekspresi ya tokke wae. Ngopo mbok gendong mlebu. tak encepne amor dupa. Rumangsamu apa? Kaya lilin. Ha ora kemritik to. Lah wayahku nembang kok dhek ngene aman saiki. Sampeyan lak yo apal. Iya. Kuwi nek nyanyi senengane lagune dheke, ora gelem mandeg. Tapi wayahku ya nyukuti gentenan to ya. Saiki malah wayahku aman. Oke. Aman. Saiki Kowe, Duk. aku. Oke ya. Mas, Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. kowe mau Yen piye? nuruti mandamu, apa-apa cembuk kok patani watu. Ora gampang Gek. wong bebojoan.
kudu bisa golek sandang pangan yen nuruti mendemu apa bojomu kok bakani watu Ndang jakan rene bar kengko suwen ngene ndang gua berantas ra bar to ngene ra bar kene Awas. Yo, Mosok arep dibokke gawano ra bar bandang gua kali berantas Rampung ngene iki. Oh alah. Iki. Bet. Rumah saya. ngono rabar bar rasane Ngono ucangan kan sinden dibutel glangsing. wis tokno kuwi dikira engko mutilasi oh wis borong kae ndang gomburi mbok menawa kena dingge belungan ora ya wis mantep pisan nggih Pak pangapunten lho Mas Nggih mboten napa-napa. pangapunten jar menika pun dadi adat ingkang sampun lumampah. Nek bocah niku nek dindek angel ram. Mula niki apik eleke gumantung saking panjenengan. Karo kanca-kanca yoga. Nek terus niku ra barbar. Ngoten, sing apik malah dadi tabi jaranan, pomo metu ya benjaran. Oh ngoten ya. Ganti tembange. Ora. Mah, Rian, ambekan ya. Jajal yan, ngono yan. Abun yan, ngono yan. Nah, ini Mas Ruduk. Mas Ruduk. Ning ndi bocah kemuliaan. Takon ngeterne engko gekek trah. Wah, masyaallah. Pak Igit. dalan. Niku jane nek teng pundi-pundi angger petuk kalih Mas kula. Niku mesti polahe ngeten niku. Polahe ngoten niku. Ora tau gelem leren ora tau. Ngapa itu kowe? Endi bocah? Lho. Lah mbok gawa ngono lho. Tapi tak dusi lah mah klambiku dicolong. Kowe iki jan ngawur. Kowe iki jane dagelan apa gento iki. Kowe dagelan apa gento? Ngapa ndadake ngono barang? Tak dusi lho kok malah klambiku colong. Lho ngono kuwi didosi. Ditunggoni. Bar dicepati ditunggoni terus didelok. Tak kira dicelup. Ayo golek. Endi? Endi? Oh kowe lho apa kowe? Anu delon ndang mari kowe. Wah, kowe iki tak ndelok. Dek, kae iso mari ben tabono jalanan sik. Nah, golek angel. Sik. Cepat tak. Iki ojo. Ojo kali ini. Gek. Loh. Weh. As.
Para dumadok. Barongan wedok lho. Mas. Oh. Barongan lanang. Ayo. Oh. Barongan wedok sing kono iso. Iki barongan wedok karo barongan lanang. Baronganmu kan lho. Barongan wedok iso. Ayo, Mas. Mas, tak omongi. Awas. Sabar ya, Nduk. Kita timbuli sik kene. Sompet. Bo. Ayo Gar, soal Gar. Mas. Gila. Ayo, jauh pinggir. Aduh sih. Ngopo kok wis
ngopo? Bayune powesing ya. Bocah-bocah. Kowe yo klanjingan kok. Bisa ciduk jeding mbok gawa ki yo ngopo ngono lho. Wong iki dingge mususi beras mburi iso mbok engke. Kok iso? Ning motor podis ya Pak iki. Isih mambu pesing. Loh, lah kok mripate ning dhuwur? Mripate. Tak kira sing dadi iki kok iso. Kaget mesti enek sing mripat ning isor enek. Apa ana? Mata kaki. Tapi alhamdulillah sak gaduk-gadukipun sampun dipun pinangkani. Nggih. Ora ketang sak klepatan nggon jalanan wonten. Leras. Ada Mbak Punjo. Oke. Kene. Pun kersanipun ditutuke nggih Mas. Nggih. Ora iki. Sego pecele metu. Alhamdulillah. Kene Mbak Punjo, kene Mbak Punjo. Kene Mbak. Iki adike Mbak Dian. Terus aku Mbak Yuwadi kok beda. Waduh laku. Dalu Mbak Punjo. Sing dalu, Mbak. Lho Punjo. Iki anu saiki Napa? dadi artis warung kopi. Ya ora apa nyon. Tak kancani Nduk sampeyan. Nggih, Mas. Tak ewangi Nduk. Nembang Mbak Punjo nembang. Napa, Mas? Napa lagu sing iki Anu, napa? Ya. Dinok napa? Dinok. Sampeyan kali Mbak Yosi nggih. Ya duwe karo mbakmu. Iya, Mbak Yuwadi. Kulo kan Pelawake Kakang Adi, presidennya Mbak Yuwadi. Nggih. Jenenge ya Kakang Adi to. Jenengan karo Bari. Tak kira karo Monce. Enggak. Ora ya adoh. Saudara. Monce iki anak tunggal lah. Monce anak tunggal. Tunggal wong gendeng ngono. Matur nuwun ugi Mas Duwer saking Jakarta nggih sampun pareng rawuh. Iya. Luar biasa Mas Duwer, Mas Patrick sak kanca, sinden-sinden muda sembah nuwun. Nggih. Kanca-kanca Rembang kok sampun kundur wonten kala wau. Oh, nggih rawuh iki. Sak mobil nggih. Oh, sopir karo kernet. Mboten. Goblok kok. Nggih. Nggih. Ya, iya Mbak Yuwadi ya. Denok. Denok. Nadan to tanpa keyboard, tanpa anu, Tanpa gamelan. yo nganggo gamelan. Damel. Bocah kendele. Tak golek tanpa keyboard tanpa gamelan. Coba Nduk sapira Nduk. Iya. Coba kayak apa? Denok nggih, Mbak Yosi dan Mbak Punjung. Monggo aja, dados. Ya kene Nduk, iki Nduk, pakai Nduk.